Kempis jan. Megap iki Kang. Haus. Apa bukan as tua? Awang Pindho untune jenenge tuwa. Nek tuwa kuwi kudune mumpuni tuane Kang. Ya. Nek kaya aku wis mampu. Ana wong tuwa ke wis tau enom. Lah yo, bener jan Kang. Ora tau tuwa. Bener nek kuwi. Ning rak yo menang sing nom nek saiki. Lah ya menang sing nom. Ning ora ana sing tuwa, ya sing mesti ora ana sing nom. Oh, iki mawon muni menang sing tuwa sedawa. Wong nom ke menggugu pituture wong tuwa. Ora ngono. Heeh, Kang. Ya iki ngene wae. Awake dhewe iki senajan aku wis tuwa ning salah-salah ya menggenepi to. Ya aja mung genepi. Ayo ngono ora ana aku ora sida cilingan. Ya sida Kang. Ning jangkeping critan. Ngono. Kowe ado-ado saka nguri iso jangkung tekan kene ya muga-muga iso waras selamat. Amin, amin. Pangestune Kang muga-muga langen sejati lan sak kukuban wilayah Durensari semono lan sainturune pinaringan rahayu sak majenge. Saiki ngene wae. Ora mangkes kesuwen mangko karang wetune ndak nganti